ningali goyangane mboten napa nggih. Mboten mentolo. Milanipun mboten mentolo ninggal maksudnya. nyuwun sewu milanipun mau ketinggal panjenenganipun kok ngurut dodo. Lah nggih. Niku kula mboten mentolo Mas. Mboten mboten mentolo ningali ning mboten mentolo ninggal. Ing sasonatur panglipur. Arep disawang. Lah Dosa ora disawang pengin ngoten iki. Boten ngantos ngoten. Monggo. Nggih keparana kajogek sawetawis saking nyatur panglipur awit badhe ginelar upacara ingkang sampun rinantam. Pamyura sak mangke menika operator nggih operator piyambak Bapak Ibu. Zaman modern nggih. Menawi Rama Darminto saha Bapak Haji sinten yo kesupen Maryun menika sampun siaga ing babagan atur kados mekaten. Nuwun amit pasang alimantabi. Ilo-ilo dina sinabenda ing iladuni tenebihna tulang sari. Dumawah tawang-tawang linepato ing siku dendaning pangeran. Para kadang sutresna budaya njumbuhaken tata titi adilaksana kanggo rinajik rinantam dalah rinumpaka paripurnaning ijab kabuling risang pengantin sinambung tata cara ingkang sinebat dwaraning kandha menggah sabda pangandika. Wondening medharing pangandika mangke kaperwan saking keluarga agung risang penganten kakung inggih saking keluarga Bapa Sudarminto dalah ibu lumantar kadang kula Kanjeng Raden Tumenggung Suhar ingkang mangke badhe nderekaken medhar sabda inggih talanging basa. Wonten saking ingkang hamengku gati keparengna Bapak Haji Sukamat mangke nyalirani wedharing pangandikan saking Kang Hamenggo Ganti. Dening mangke pariwaraning sabda pangandika saking Kang Samya mangun bebisanan panggihing risang penganten dalah pitutur luhur menggah mawidah hasanah kawedhar Bapak Kyai Haji Abdul Aziz ingkang sampun pinarjaya. Mekaten tata titi laksana ingkang sampun rinacik karengaken ing sasana pahargyan mugi mangke para kadang sedanipun ingkang samangta ing sasana saged handharaken ngantos purnaning adicara pahargyan. Para kadang sutresna mekaten rantaman adicara ingkang sampun samakta wonten njumbahaken sasana ginelar ingkang sampun rinacik dumugeng titi wandining sabda pangandika saking kadang pisan sutresna kepareng kadang kula kinasih Kanjeng Raden Tumenggung Suhar keparna manjing ing sasana mirunggan inggih sabda
sabda pangandika. Nun suwawi kula dherekaken. Nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugraha sih wilasaning Gusti ingkang maha welas maha asih sanitya langgeng kajiwa miwah kasarira ing jiwangga panjenengan sedaya lan kula waratin sagung sasama raharja niskala wonten ngarsanipun para pepunden para sepuh pinisepuh aji sepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang satuhu pinundi. Para tamu sinedahan kakung putri ingkang boten saged sinebat kanthi piniji-piji ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Mirunggan katur dumateng Bapak Haji Mariun sekalian Ibu ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun kepareng kula Cumantaka ngempil saha ngampil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben duanda pangandikan. Mboten ateges ngirangi unggah-ungguh subosita menapa dening tata krama ananging amrat anggen kula ngemban jejibahan luhur piniji minangka duta saraya saking kadang anem kula Nun Adi Sudarminto sekalian garwa ingkang pilenggah wonten ing Banyumanis RT kalih RW 6 Donorojo Jepara. Sumangga sesarengan kula dherekaken ngunjukaken raos suka syukur wonten sahandap pepodo dalem Gusti ingkang maha mirah ingkang sampun paring berkah kawilujengan dumateng panjenengan sedaya lan kula katiti ing enjing menika saged kepanggih kanthi kebak ing suka bingah. Salajengipun kepareng kula ing mriki badhe matur. Ingkang sepisan ngaturaken salam taklim kunjuk wonten ngarsa Bapak Haji Mariun sekalian Ibu dalasan keluarga Sumrambah Gutrah kanthi kebak ing pamuji mugi panjenengan sakala wangsa tansah binerkahan kabagas warasan kawilujengan mewah katentreman
Nggih kanthi kawijining lisan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalihipun sowan kula ing ngriki nggih kepareng badhe hamasrahaken putra panganten kakung nggih nak Mas Bagus Chandra Eko Ardianto sarjana terapan kesehatan putra panjalu saking Adi Sudarminto sekalian garwa. Kepareng Bapa Mariun arsa nampi kanthi suka renaning penggalih. Kebak ing panyunan mugi saged kagulawentah kadya putra pribadi. Nggih menawi yuswa lan blegeripun menika nak Mas Chandra panjipun pas menawi mantenan nggih. Ananging sayeosipun Bapa Mariun nak Mas panganten menika tasih cubluk ing babakan bale wisma. Pramila sepisan malih mangke kasuwun saged dipun gulawentah. Jangkep kaping 3 sowan kula ugi hanganti syarat sarana ingkang minangka jejangkeping palakrama. Pisangayu saha majemuk ingkang maneka warna ing pangajab ampun dipun pirsani wujud lan ajinipun hananging kapanggaliya niat ageng tulus lan suci kadanganem kula anggenipun kepingin hangraketaken tangsuling kekadangan ing antawisipun keluarga kekalih. Mugi mboten kapisahaken ngantos ing salami laminipun. Menggah salajengipun hamba pilih adicara menika mangke sampun paripurna wonten keparengipun kula sakadang nyuwun pamit wangsul wonten ing griya kula sowang nyuwun tambahing pangestu mugi anggen kula wangsul tansah pikantuk rindaning Gusti pinaringan wilujeng tanpa pambeng rahayu raharja tebih saking pringgo bayaning marga. Minangka pitungkasing atur anggenipun kadanganem kula ngaturaken sarana lan upakarti wonten kekiranganipun mawantu-wantu nyuwun lumunturing jalanidi pangaksami. Semanten ugi kula ingkang minangka duta saraya wonten tutur ingkang kelantur saha solah bawa ingkang singklar ing reh tata krama mugi diagungna pangaksama. Ing wusana hayu rahayu ingkang samya tinemu bagya mulya salaminya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Mekaten gelaring upacara sabda pangandika
datan sanes inggih atur pasrahing saking keluarga agung Kadang Pisan Sutrisno. Jumbuing rantaman ingkang sampun rinembaka kepareng demogeng titiwanjining sabda pangandika dalah dwaraning kandha saking Kang Jumeneng Wigato sing sedya Bapak Haji Maryun kepareng Bapak Haji Sukamat ingkang pinarcaya hanyalirani sabda pangandika kepareng jengkar sauntara manjing tumuju ing sasana dwaraning kandha nun suwawi kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Pengersaning para alim, para ulama, para kiai ingkang kita dherekaken menggah sedaya fatwahipun, wabil khusus Romo Kiai Haji Abdullah Asik ingkang badhe ngaturaken sabda tama utawi pitutur luhur kagem pinanganten sekalian lumuntur para kadang ingkang sami samapta pinaraan. Sesepuh aji sepuh tawi kasepuhaken ingkang satuhu kinurmatan. Salam taklim kagem kadang kula sanes kapitadosan ingkang sami nunggil karep. Sugeng enjang, sugeng pinaraan, mugi tansah karahayun. Kadang pisan Bapak Sudarminto sak pendhèrèkipun sak pangombyongipun boten kasebat setunggalipun sedaya kemawon sugeng enjang sugeng pinaraan kagem kadang pangbat Praja Satyani Negari ingkang sami ndherekaken lampahipun adicara enjang menika ingkang satuhu kinurmatan Bapak Biyawara ingkang sampun pering wekdal dhateng kawula minangka sulih sarira duta pamungkas saking Bapak Haji Maryun Dalah Ibu minangkani nampi aturipun saking kadang pisan ingkang sampun kasarirani kala wau kanthi nyuwun pangapunten badhe matur sakedhap wonten ing ngarsa jengandika hanggempil kamardikaning para lenggah ingkang nembe eca imbal wacana kagem kadang wonten ing kanan kiringipun namung kajigek ing swasana Bapak Haji Maryun Dalah Ibu lumantar saking kawula nyuwun sih samudra pangatsami. Salajengipun sesepuh pinisepuh aji sepuh tawi kasepuhaken sedaya kemawon boten kasebat setunggalipun sugeng enjang sugeng pinaraan mugi tansah karahayun. Salajengipun nampi saking salam taklimipun saking Bapak Sudarminto ingkang sampun kasarirani kala wau kanthi kawula atas nama saking Bapak Haji Maryun nampi salamipun kanthi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun satampunipun dipun tampi salamipun saking Bapak Haji Maryun nampi mbaka setunggal ingkang sampun katuraken kala wau ngaturaken pinanganten kakung
putra saking Bapa Sudarminto dalah ibu ingkang sampun kaaturaken wetah suku manginggil mustaka mangandhap Bapa Kaji Mariun sekalian nampi kanthi rena ing penggalih boten namung dipun akeni kados putra mantu nanging kados putra ingkang mijil saking guwa garbanipun piyambak. Ngaten. Salajengipun sasampun dipun tampi mangke dados keluarga mriki restunipun tiyang sepuh sekalian mugi ndadosaken kerasane putra ingkang sampun kaaturaken kala wau. Salajengipun kala wau dipun aturaken malih inggih menika pranatan adat Jawi hangaturaken jambe suruh sak prabotipun kula mboten mastani setunggal-setunggalipun kula jamak kemawon nek setunggal-tunggal mangke wektune niki napa mangke bingungi ngaten. Sedaya dipun tampi Bapak, sedaya dipun tampi ingkang sampun dipun panggenaken wonten mriku menawi dipun candra mbaka setunggal kados kirang candra luwih werna saking kathah ingkang sampun dipun aturaken. Sampun dipun tampi kadang bebesanan mugi ngraketaken sekalianipun ing antawisipun Bapa Haji Mariun kalian Bapa Haji Sudarminto Sakutra Sakala Wangsa. Salajengipun kula aturi mirunggan sawantawis sampunipun dipun tampi kala wau bapa ingkang minangka sulih sarira saking Bapa Sudarminto sakbadhanipun lampah ingkang lumampah niki mangke badhe nyuwun pamit kondur hanggedaton wonten ing panti balinipun piyambak-piyambak. Bapa Haji Mariun nderekaken saking wingking ndongaaken lampahipun saking Bapa Sudarminto Sakutra sak penderekipun kajampangi kanan kiringipun ngajeng wingkingipun tebih saking Rubeda Nirmala ing sambikala ngantos panti balinipun piyambak-piyambak. Salajengipun kula minangka ingkang dados saking Bapa Kaji Mariun anggen kala matur wonten ing ngarsa jengandika wontenipun kirang subasita kirang rekna ing penggalih kula pribadi nyuwun sih samudra pangaksami sak kata-kataipun. Akhiripun cekap semanten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq walafu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.